Allah tekok kaya anu apa ngono. Ya iya. Jenenge Aduh. Nek hebel kan cilik, hebel iki nggur nyerat pisan. Oh iya ta, Mbak? Lah nggonku kok hebele mungkin jajal hebel kok njuk jaban umur kene iki. Ning nek sanyo kon jero sumur. Endi sing siji wis sehat urung? Tak kene pelek urung. Lara ya, Mbak? Apa? Sing sitoke, bolone san kuwi. Oh, kesel. Lho, pel apa wae enek nggonku? Njuk pel apa? Pel kesel enek. Pel kesel, pel mumet, stamina, vitamin. Iki kangen pacare, Mbak. Weh, sing lara mari. Kayak pel gelem. Kayak pel. Oh, ampun mboten. Lho, Mbak. Ya iya. Pacare kerja nang Solo. Pacare kerja nang Solo. Pacare Ami kancane dia kuwi kok. Oh. Wong gulon. Iki anake Wong gulon. Ini iki dijajake tak koyoki. Lho, kowe dijajake ngarepe Ami, gelem ra? Tak ngono ke. Ra nek loro. Kancane di SMA, kerjane nek Yogya. Pinter kok saya. Nanti Pak Mbok jare. Kancane dia. Nanti Pak Mbok. Ora. Tapi pinter. Aku digawa lek njuri ngono mularane ngomahku. Jauhan, kok bengi paranana, Mbah. Paranana kelonana Mbah ngarani. Oh, wis tenan. Mbah Juri kalah nglawan Mbah Siti Mbah ya. Lah. Banteng bet. Sikut ngono. Nah, sikute ambruk ya, Mbah. Duh setumpuk. Ning kok ana duit setumpuk ora kae awas. Duit kowe Pak. Duit awake disentot terus direne. Sambel dheweke napa mboten, Mbak? Bendino diobrak-obrake jare. Kok ya puli to, Mbah? Podho iki pira, Nduk? Jumlahe? Enjuk, Mbak. Baik, Nduk iki pira jumlahe? Puline 15 sajare 6. 6. Wis urung kok gek 5 aku malah. Heeh, ndek 5. Heh, tenan bocah rek kok ngono. Oh, seta. Di depan aku Entek san. Semene entek. Entek ngebelne. Pae semene entek ya. Semene iki ora kuwi. Ora ngebelne. Kurang kok. Ora ndek nomere yo kowe. Iki mboten ndekene